bojo ayo dideleng para kaca kula padha ngerti ana apa kowe apa wis ngerti kuni potegas sing kapremen supaya kon padha eling marang tambok atelo kabate asa pisan tata krama kapendone kapusliran kabeh telu kowe tapos lirang ada dewani atau topo bocah ayu tidak aku warodoyo bocah ayu si sate ngawur ya mas maneman bagus suwang erate gede kena jare wis mata ditinggal janur gunung sakoda cara peno Jawa taik narasa padha ya mas mareman bagus nyake ngemper kiwa tengah anggap lengger gotombok kangen Jawa taik marasa padha tapi witing sendara sadon pracangga ya mas maneman bagus salam barang kodone warung sing nonton sabar awake lambung para kaca padha ngerti anu apa kuwi arep kowe apa wis ngerti kulone podagas sing kapremen supaya kon padha eling marang tambung kakalo kapate asa bisa tata krama kapindone kapusliran kabeh telu kowe kapusliran dadi wani atau topo warodoyo bocah ayu dideleng aku bocah ayu sesane ngawur ya mas jangono warodoyo bocah ayu digawa-gawa kana maneh model ana sabun macet tuwa nanging ora neko-neko ya mas warodoyo bojo siji digawa-gawa kana maneh model wong kaliwiru macet tuwa nanging ora neko-neko ya mas wong bagus warodoyo bojo ayu sisane gawong
bojo ayu didolek asing sang yo seroku wabangku ya duh riting tresno jawatane ngarsa padha asik-asik asik-asik jono aja ono wah bagus janda sos sawangane daya ngabocah ayu didalek apa ana maning model wong wana sapa ajar tuwa nanging ora neko-neko wong bagus melong-melongan kota poloro piyo sing sak yo serukun jono ya mas manora sing krang marutus bane karang ya mas wah bagus tapi betis sedang sedot ne pracok